saged nyaweng mboten? Saged akan wis panjenengan ngono kok. Nggih. Kalau kita ini alasannya panjenengan iku tetep ten kula. Lah kok ten sinden? Iku kan sejengale ra tok. Iya, dosa ora. Dosa ora menurut agama jenengan kan kula. Boten. Ya wis berarti padha karo aku. Nggih, kok niku sempat ragu-ragu kula kan Aja ragu-ragu dadi wong urip iki nek bab keyakinan aja ragu-ragu. saya ten Jogja loh, jadi Oh, dadi itu bisa. nggih, nyampe boten gitu loh totali. Tekan yo. Aku petaknya ini kayak Bismillahirrahmanirrahim. Mensupport ayo no, ora kromen nyupport. dan bagus sih. Ayo, boleh ke pasaran barang. Wah, nggih. Konco-konco iki tetep selalu kapaku. Gajipun nganjur kabeh konco-konco kapaku. Terutama pembere gaji ngono kuwi karo aku. Tapi tak terima-terimake ben. Nggih. Ngomong apa nek ra beres. Nggih, matur nuwun Mas Rio. Nggih. Pokoknya dari Binga. Nggih. Panjenengan bukan dipun rencani menapa mboten? Nggih. Sing panjenengan sareng sinten? Ini Bloko suto terus terang, blak kotang terus terang, blak katok terus ketok. biaran kali Budeni. Lah aku kok ya. Oh iya. Berarti ono Ya isi gelap. berarti trio. Monggo Ya, ya. Oke, bisa. Mboten apa-apa. Nggih, nggih. Untuk transferan to ya, ya kuwi gandeng nomor loro kuwi tutup. Katut ayo. Ora tak sabar. Sakos. Ayo pitik angen-angen. Ayo ngadep. Ora gendeng. Gas kan. Ayo Mas Rio, ayo gandeng. Mas Rio kuwi jak nggih niku libur loro. ya panjenengan Mas Rio sing 50-50 ya, tapi 100,1 berarti jenengan sing gawe setengah gitu. Jadi kalau Ibu Mami kan agak bisa ada juga grogi gitu. Oh iya, mungkin nek pun kenal boten grogi. Nggih, siap. Walaupun Cina. Dina. Jenengan niku tengah mriki lho, Mas. Ayo. Sing digocek iki apane? Gak meres-meres kono iki. Wis ngono nang iki. Ora nek ilang. Ora nek. Lah aku pira wong sarung kok pira nang iki gemopo. Kan ngono lho pakai teh. Tapi ngono nggih, dipun bawan nggih. Nggih. Oh iya. Wah, lah tegar piye iki? Agar ya maju sisan tok. Ya, maju ya. Buat negara mau sapa? Permintaannya Mas Angger. Sing pun sapa? Hah? Sing pun sapa? Dan sik ngempol. Heeh. Eka. Apa kan? Sekedar sebentar. Iya. Maka ada lanjut balik. Mas Ari ora apa-apa kok ngumpul kok. Oh. Nang kono kan ku nang kono gas uga. Kuwi rasane gaman sudo lho. Jangan. Iya karo beran tak jawabe iki kok jual ali. Kemarin kok Ayo balik kan. Ayo Kak. Oke lah Kak, ya wis, Pak. Terus kok bang pulang ke Mas. Enggak pernah. Deni, pergi. Kok pernah makin ini dari pasang diri saya. Ayo satu. Baik satu. Aku nyepoti. Ayo. Aku terbantu ya. Ini maju loh, aku maju. Haloku ada lima. Ayo deh. Merah putih kelabu. Biru meletus lagi. Kita
Tegar sangat cocok. Lalu tinggal empat, tinggal lengah-lengah. Ganti sesuai permintaan, sing bawa dirimu. Akhirnya yang untuk saweran gue mau menengah sama aku kan. Bareng mawon Pak iki Pak. Mari ngopo? Bareng iki anu bawa. Bareng pur. Boten. Oh bawa kok pur. Gantian. Lah iya. Ya. Kowe berarti sebagai pemimpin ya. Latihan jadi pemimpin keluarga. Jadi imam keluarga. Pokoknya kayak ini anak-anakmu kabeh. Terus posiake. Hah? Dek, mana? Gue apa? Apa terjadi ini lho? Oh, rasa breaknya. Yang bercerdas. Siap kami. Awas betul lu. Betul tak sulit terus agak tanggung. Eka. Manang juyaku. Saben wengi. Saben, ora saben. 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 Nah ngono. Saben wengi. Apa? Nyawa. Awas ora kena tanggung jawab lho kowe. Nekat wae lan kowe iki kowe iki tak sekolah kudune ngerti pranatan. Tata suara iki karakter supiro iki kok sake nang kono kuwi. Bangga iki Pak. Gagah apa? Ora tekan kok gagah. Apa gurumu lho iki? Lah iya. Pak Guru kok. Aku karo Pak Guru, Pak, karakter suara saya itu ada untuk apa jenenge oktav gamelan itu seberapa ngono. Iki Pak C. Nah iya. Terus nang kanggone iki kudune kowe isin karo Pak Guru. Langsung Pak Guru kira nesu. Terus nang nesu kae gawe ra kok tirah nganggo kowe yakin kowe. Di biji paling ora 0, biji biji. Yuk. Saben Nah, wengi. Sing apik. Nyawa. Ora kleru. Ini lho. Jane arep kleru, tingane kowe mertake aku yo gede Pak Kapran kowe. Alhamdulillah. Oh iya. Tekan aku. Halo, Bu Deni. Nekat gawe. Pemimpin kok ya, pemimpin iki. Lah ya ora apa-apa awake dhewe iki mangken iki macane iki kok awake dhewe nang kene mlebu nang kandang macan kok soal iki. Oh, ora Lah ya wangi-wangi. Aku dukung iki masyarakat kene kabeh iki atine mung bar kok kuwi. Yen mamaja mengkaro jano Aku sing salah. Jadi mau kan aku. Kowe kan manut aku ya. Aku ora bocah kayang malah. apa namanya? Ya apa? Pak Dio. Donatur sama. Kembang wae wetan Kayaknya ini logaran nek orang vokali ngene iki kaya minimal kaya bapak iki lho. Kowe wis apik. Wingi, rengi wingi. Wis sinau kok ya arep siapkan duit ngono sih. Ora ya mergo iki abi nandang patut karo pilek to. Membangun kaya wong kesripaan. Nangis. kembang
Pacitan. Orang anu apa kok katane. Pacitan sarwe Apa Rano? Ribut kok. Ribut kok. apa Apa Ya, sing Rano? kene kok dhewe judule nembak paling rapi lho. Panas Sudanggar. panas hutan aling-aling Panas ora panas. Ya kadang kalau tak ngono kuwi. panas hutan aling-aling Gagah. tapi gunung Joget ya. Joget no. Jadi kok biasanya Bunga itu apa? Kowe kok bungane nang kene? aku bunga nih Iya iya aku nggon terus tantangannya tekan kono aku ora wani wong iki kandangmu lho. Besok kita nang kowe nggon nang aku aku besok. Iya. Iya. Iki wajan lho. Aku ngajak bola aku ora wani kan. Tarikan ya? agak sedikit. Nah, tarikan. Kalimantan. Bulet kan? Sastranya bulet kan? nang Kalimantan ketemu Mbak Intan mari sayang nih Ketemu Mbak Intan. Marahi sayangnya. Ora ketemu. Iya, ora ketemu. Kowe iki salah bosoke nandi. Pakananmu bosoke nek iki kalau iki pantun. Apa? Contohnya kayak dene mangan salak katutan pete krasa penak wegah dudute kuwi kudune kowe ngono kuwi masa marahi saya Wih, kenapa aku nang kene? Ayo, apa? Kerjaannya apa? Nah, kali makan ketemu Mbak Intan terus dan pikiranmu selanjutnya apa? Tanggung jawab. nang kali Oke, oke. nang Kalimantan
Katamu Mbak Intan, warga Taruban, tambah nyaman. Yes. Kasarnya. Sing. Besar bae. Nah. Aku mboten ngikut ya Pak. Ya cek kan tadi sing ngantuk. Ini kan ngantuk. Nah, bidol. Nah, Kalau ngewu lumayan. Ketumbar tuh kamu rasanya dhewe. Ya, kasih ya. Sampai rangi kamu. Asa. Boleh aku ngerti. Jagongan. Karo Mas Brasto. Terus Budi warga Taruban. Rangsang bagya mulya. Sorak-sorak ini apa? Gak ngopo toh, kok yo bisa ngopo. Yo ora apa-apa. Gak ada aku bangun mungkin kalau aku juga. Kan cerita. Ya wis. Nang pantai larangan. Oh, gamelan dhewe sing. Oh, gamelan dhewe. Oh, ini gamelane. Boleh undur-undur. Nang pantai larangan. Ngomong. Nang pantai larangan. Oh, Ulang. oh, ulang. Ulang. Bro. Nang pantai. Nang pantai larangan. Apa sih, Bogi? Ya. Wis melak. Boleh undur-undur. Ya. Mugi warga Taruban tansah adil makmur. Kan Bener. bener nak ur. Ur. Ya. Ya. Monggo Bu Mami. Aku rasa. Rasa. Boten kuro nih. Mbak Jalilem Harus Maksa ya. Harus gak? Aku nanti ya. Iya. Tak kemari udah ingat. Neng pantai larangan. Iya. Ada ya. Nak pertanyaan saya kula mboten apa-apa. Iya. Anyar. Anyar. Ya. Bapak Sarah. Terus jarak-jarakan. Wudu. Baik dengan ini. Yo. Serius. Warga Taruban. Ayo kan, ajarin numpak jaran gitu. Neng pantai larangan, dan numpak jaran cari Mas Baso ngono. Muga warga Taruban tambah beriman. Amin. Allahumma amin. Ya. Panas udan panas leleng. Capek gunung. Berhasil. Ya. Enggon yo. Orang jadi kan? Dan jos mata
lalu ini Mas Tegar. Orang ada tiga. Orang kebon demit kok. Boten aman Mas. Kudunya kebon gar kuwi. Iya, wes. Nah, terus ya. Syukur bisa nyawa, syukur bisa rasanya piye? Joget akeh.
Nggih, kula. Nggih, remen ndereke tenda Gusti. Iya. Yo nek nang kene seneng kudune saiki kowe melu donga. Nggih, ndonga kula. Matur kamu. Oh nggih, Matur. Matur seluruh warga Taruban. Semoga sehat selalu, murah rezeki, dimudahkan segala urusannya, dikuatkan imannya. Semoga berkah barokah untuk warga Taruban semuanya. Amin. Ya, ngono. Jadi tindak mriki di sini kan bagus sekali untuk seperti itu. Setiap panggung harus datang di sini. Wah, berarti janji loh. Janji ya. Ada Pak Solo. Ya, ini matur nuwun ya. Kalau saat ini tuh dengan kesehatan panggilan kita lah. Asik. Pak ampuni anakku nggawa gulungan. Wah, apa jenenge asal bongkar Pak. Ya. Syukur bisa matur suwun bengi iki disengkuyung lantarane awake dhewe kudu sing sayuk sing rukun. Ternyatane ana ucap-ucap saka wong pinter nadyan mung sithik tembunge iki bobot apa kang dadi kanggone arti utawa pigunane. Contohne apa? Terah agawe bubrah rukun agawe santosa kaya bengi iki lan kegiatan-kegiatan sing wis dilalui marang para warga masyarakat kene kanggo gawe ngadani bersih desa iki. Apa maksudane awake dhewe ya kudu sing ati-ati nggone podo. Awake dhewe nyambut gawe nang kene, Mas. Iya manjana. Bengi iki ora ana liya dina panutupan kegiatan bersih desa utawa rasulan nek cara nggonku kono ya ngerti dusun utawa ngerti kaltan utawa ngerti apa sih desa rasulan bangsa kanggane nek nggon apa Kon aku sebenarnya senang-senang. beda arti ora kado kayak kamu senang ya. Tasih wonten pamundhutan, Mbak. Ibu, sampun. Ya, nggih. Menika saking Mas Feni. Mas Beni, itu kan jual kebeling, ya. Kembali seperti semula, kan? Bawa ini kan? Konjur, konco-konco Waranggono tur sesarengan. Jangan dulu. Kok pilih? Jangan. Yuk. Rukun Islam kang limo puniki katindakno Kabeh-kabeh kok sadhuwe kok ya enggak. Iki ya rukun Islamku niku ngetang menyang, ulon menyang, tengah menyang, kor menyang. Hasilnya ngono kuwi.
sahadat